Wonten taun. Wonten taun. Wonten taun. Kula Kanjeng. Wonten taun. Kula Kula aturi majeng. Wonten taun. Kula Kanjeng. Panjenengan lotus dening Rana Rangkut kesuwun sowan wonten ing kadipaten menika. Wekdal punika Kanjeng. Nggih wonten taun. Ngestokaken dawuh Kanjeng. Semoga Rono lan kowe rangkut. Sliramu ditimbali Jeng Adipati. Ora kene. Kula ingkang suwan Kanjeng Adipati. ya. Rana lan kowe rangkut Paring dawuh. maju kene iki. Sedika ngestokaken dawuh Kanjeng. Sliramu saklorot. Iki pusaka brongot setan kober dapur naga runcing. Aku njaluk karo slirahmu saklorot. Keris iki ora ana warangkane. Nalijik. Kowe sakloron golek ana warangkane. Tampanen. Kersanipun Tampanen. Tampanen. nalijik Kanjeng. Sendika ngestokaken dawuh. Bocah soreng, mbok aja do bodho-bodho. Dos pundi wonten taun. Kuwi kon goleki warangka ki udu warangka keris jatine. Kersanipun Yaiku warangkane Jeng Sultan Hadiwijaya. Mugane udo digatekno. nalijik wonten taun. Dan Rana lawan rangkut Kula Kanjeng budal. Rana lawan rangkut budal. Mangkep sedika sak dawuh Kanjeng. wonten taun. kula Kanjeng. Panjenengan nderekaken kula wonten ing sanggar palangkatan. Nenuwun marang Gusti Kang Murpen dumadi ya Kang Maha Kuwasa. Nenuwun anggenipun Rana kelawan rangkut menika kula utus mejahi karepet ya Hadiwijaya. Muga-muga diparing ana kasil. Monggo wong taun. Monggo kula dherekaken Jeng.
Saputara ingsun bakal sumenipan ing patunggon iki. Ngiras pantes nyumurupi kahanan ing Kasultanan Pajang. Magayutan uriping para kawula nganti tumeka ing desa-desa. Nggonku sari sak tenane maneka mriprubane Gusti ingkang murdeng dumati. Ya, aku percaya lan Kakang Pemanan apa dene Kakang Penjawi. Brahmacora. Kakang Pemanahan, Kakang Penjawi, tak keparange mlebu ana ing pasaran ingsun. Kawula ingkang sowan Kanjeng. Kula ingkang sowan Kanjeng. Kakang Pemanahan apa dene Kakang Penjawi? Nggih. Sawang Brahmacora loro iki bakal nyidra yuswane ingsun. Bakal nyidra yuswane jenengan. Kakang Nggih. Niki kewanen. Wantun nyidra yuswanipun panjenengan. Kakang Pemanahan, Duratmaka loro iki wis ora duwe daya. Wis ora bangga merga kataman sing pengsun. Culna Kakang. Kersane. Culna Kakang. Dawuh ingsun marang Kakang Pemanahan, Duratmaka iki culna. Wis ora Culna. duwe daya. Lho nggih. Kula julna niki. Kakang Penjawi, Nalinjih Kanjeng. dawuh ingsun marang sira, Nalinjih. Cawisana Pradana lan Raja Brana. Ngestakaken sendika dawuh Kanjeng. Gage tindakno Kakang. Enggal diparingake marang pawangan loro iki. Parengaken pawongan kalih niki. Kawicaksanan ingsun kaya mangkono Kakang Pemanahan. Lho Ayo. nggih, Kanjeng. Kakang Paringno. Penjawi, Adi.
Paringno. Pawongan kula Kanjeng Sultan. Najan to ora sisip ming Pandoloka. Ngalinjuk ingsun ngerti sapa satenane kowe. Mbok menawa Raja Brana saka Kasultanan Pajang iki mengko bisa kanggo sangu urip lan anak bojomu. Saestu menapa Kanjeng? Ndak keparengake budal. Sendika estu akan dawuh Kanjeng. Bali nang negaramu. Bali. Paring matur Kanjeng. Kakang pamarahan piye? Kawula jenggun sanget dumateng panjenengan. Ing atase Duratmaka sampun lepat adwinidra yuswanipun panjenengan. Boten jenengan pidana nanging jenengan paring Mas Picis Raja Brana. Kersanipun Kakang pamarahan sawengen kakang. Pusaka kang bakal gawe nyudra swaku. pusaka Brongot Setan Kober. Adine Arya Penangsang. Kakang pamanahan. Ingsun ngerti yen saktenane Kakang Dipati Arya Penangsang ing Jipang Panulang duwe rasa meri mergo aku nglenggahi dampar keprabon ing Kasultanan Pajang awit saka karepe saka kersane para wali kang sinengkuyung dening para kawula nganti tumeka ing desa ngadesa. Nggih, kawula mangertos. Perkara iki bakal ndak aturake marang Rama Jawar Sodik on ing Panti Kudus. Nggih. Besok bareng perta ing sengenge pinuju ing dina Respati manis. Nggih. Rama Jawar Sodik bakal medhar kawruh tumrap para siswa. Kalebu aku, Kakang. Nggih. Setan Kober Dapurna Gruncing bakal ndak kondurake marang sing kagungan. Derek dawuh panjenengan. Lu tak keperangi ayo. Monggo. Enggal siaga tata-tata. Monggo kawula dherekaken. Dah kurang ajar karo wong tuwa. Boyoku. Yudapati, Yudapati, mrene yo. Yudapati. Bendaramu dina iki ping ngersakake anggone para soreng padha gladhen. Timbalno, timbalono itu.
pawolingku marang sira Sureng rono rangkut lan kowe pati aja miris sun anjuro maju ing ayudha sapa jujur bakal adi luhung perang tanding campuh boyo luhuring satriya jati Woman tahun. Woman tahun. Woman tahun. Panjenengan menika kula dangu boten nate mirengaken. Dos pundi Kanjeng? Woman tahun. Kula Bombong raos manah kula. Anggenipun ningali sedaya prajurit wonten ing Jipang Panol menika sami gladhen peperangan. Olah kanuragan lan kridaning gegaman wong taun. injih Kanjeng Adipati. Menika didikan kula sedanten Adipati. Nggih, kula pitados. Anggenipun sedaya prajurit kala wau didikanipun kirangga mentaun. Sabanjure menika monggo wong mentaun lajengaken anggenipun gladi sedaya prajurit menika. Ngestokaken dawuh Adipati. Monggo wong taun. Bocah soreng. Ayo dibacutke anggone padha gladhen. Bendaramu pengen ngerti apa sing do dilakoni dan tindakno. Ayo.
Iya. Iya. Bacutna para prajurit. Momen taun Piye, Gus? kula aturi majeng. Momen taun kula aturen lenggah kemawon panjenengan sampun sepuh. Semoga momen taun.
Prajurit, pindah kau. Ulak nonek latihan ki mangkat. Prajurit apa? Podo gatekno. Mulakno anggonmu latihan. Podo mangkat. Ora podo glenyengan. Ngisini-sini bendaram. Yo, mangkat Senopati. Senopati. Opo prajurit Jipang wis cangkep? Bacotno. Yo, ngono kuwi. Anggonmu para padha gladan peperangannya. Bombong. Bombong. Bombong banget adikku.
Apa ya kaya ngono kuwi? Anggonmu padha gladen. Iya. Di sini. Anggonmu gladen isih padha glenyengan. Bakal lak tukel. Wong tau Kula Kanjeng. kula atur majeng. Wong taun Kula Kanjeng. kula badhe tanglet kalian panjenengan. Nggih. Badhe ngendikanan kalih jenengan. Panjenengan mireng to? Nggih, Kanjeng Adipati. Dinten kalenggan menika kula utus Rono kalian Rangkut sampun pinten dinten nggih wong tahu. Miturut petangan kula sampun 3 condro. Kalbangan nika Kanjeng Adipati. Sampun 3 condro. Nggih. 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 Napa nggih menika Rono kalian Rangkut kasil anggenipun kula utus merjaya karebet yo Sultan Hadiwijaya. Nggih, miturut penggalih kula kasil Kanjeng Adipati. Amargi tindakipun Rono kalian Rangkut menika dinten nispati manis lan budalipun lewat sisih wetan kidul Kanjeng Adipati. Lho nggih wong tahu. Nanging dugi sepriki Rono kalian Rangkut dereng kundur anggenipun kula utus. Nggih, dipun tenggo sak tara Kanjeng Adipati mangke lak nggih enggal kundur. Ah menika Kanjeng Adipati. Kene. Rono kelawan Rangkut Kula Kanjeng Adipati. maju kene. Sendika ngestokaken dawuh. Kene. Ngarep kene. Rono kelawan Rangkut Nalinjih Kanjeng. anggonmu tak utus merjaya Sultan Hadiwijaya. Wis kabul wusanane apa durung? Paring matur Kanjeng. Iya. Lepat nyuwun agunging samudra pangaksami. Iya. Saestu Kanjeng. Kula sampun dumugi wonten ing Kasultanan Pajang. Wis tekan Kasultanan Pajang. Nalinjih Sak banjure. sampun dumugi sak ngajengipun gapura Sinapituran. Iya. Nanging anehipun Kanjeng. Anae opo? Dumadan ical sipating gapura dados guwa ingkang peteng dedet Kanjeng Adipati. Dadi guwa kang peteng dedet. Nalinjih Kanjeng Adipati. Sak banjure piye? Kula kemutan menawi kula kinantenan pusaka Kyai Brongot Setan Kober. Iya. Gua ingkang peteng dedet kula tamani pusaka Brongot Setan Kober. Dus ical sipating gua dados alas ingkang gung liwang-liwung Kanjeng Adipati. Dadi alas gung liwang-liwung. Nalinjih Kanjeng Adipati. Sak banjure. Alas ingkang gung liwang-liwung kala wau kula tamani pusaka Brongot Setan Kober malih. Dus
ical sipating alas Kanjeng Adipati. Dados udyan ingkang ageng bledhek sinamberan. Dadi udan Nalijih Kanjeng Adipati. sabanjure Udan kala kula tamani pusaka brongot setan kober. Ngertos-ngertos kula sampun dumugi wonten sak ngajenging gapura sinabut urang Kanjeng Adipati. bali meneh. Nalijih Kanjeng Adipati. Iya. Ora mokal yen Kasultanan Pajang kuwi akeh tenun. Iya. Sabanjure rono. Salajengipun kula kaliyan adik kula andum damel. Kula ingkang lumebet wonten ing dilampagunipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Adik kula ingkang damel ontran-ontran wonten ing sak jawining kadipaten. Iya. Bagus. Sabanjure. Pamrihmu Pamrih kula Kanjeng. iya. Kula ingkang nyirep prajurit Pajang kersane Kakang boten kajenangan kalian prajurit Pajang. Iya. Bagus kowe rangkut. Sabanjure kepiye? Ngeten Kanjeng. Kula lumebet wonten ing dilampagunipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Kanjeng Sultan Hadiwijaya anggenipun sare ketawis ngeglo Kanjeng Adipati. Anggone sare ketok lego. Nalinjih Kanjeng Adipati. Sabanjure Kanjeng Sultan Hadiwijaya kula tamani pusaka brongo setan kober. Dus dumadaan wonten sardula ingkang ageng nyamber dumateng kula Kanjeng Adipati. sabanjure pira? Kula kalih sardula niku dados gegelutan Kanjeng Adipati. Gelut. Nalijih sardula kala kula tamani pusaka brongo setan kober. Ical sipating sardula dados guling Kanjeng Adipati. Dadi guling. Nalijih Kuwi merga kowe wedi paling. boten Kanjeng Adipati. Saestu Sabanjure kula boten serantos. Kula nyuwun sawahipun pusaka brengat soton kaber. Kanjeng Adipati Sultan Hadiwijaya kula tamani pusaka brongo setan kober. Dus modar. dereng Kanjeng Adipati. Dereng. Pusaka menika boten tumama Kanjeng Adipati. Kados wonten daya ingkang narik dumateng tangan kula Kanjeng Adipati. Wonten taun. Kula Kanjeng. Kok wonten kedadosan mekaten dos pundi wonten taun? Menika Kanjeng Sultan Hadiwijaya punika kagungan aji lembu sekilan Jeng Adipati. Aji lembu sekilan. Nggih. Yo. Sabanjure Ngeten Kanjeng Adipati. Kula bangsuli malih. yo. Kula nyuwun donga pangestu kalian pusaka panjenengan pusaka brongot setan kober. Kanjeng Sultan Hadiwijaya kula tamani brongot setan kober. Dus Modar. dereng Kanjeng. Kula kasempyok selimutipun Kanjeng Adipati kula luntak ludira Kanjeng. Kowe arek mutah getih. Arek mutah grogol. Ora ngurusi. Nalinjih. Sing penting Sultan Hadiwijaya mati apa urip? Pareng matur Kanjeng. Dereng Kanjeng. Pareng matur Kanjeng. Pareng matur. Piye? Lanjut. Mbok sampun anggenipun balela wonten Kasultanan Pajang Kanjeng. Kok iso mengkono? Ing ngatasé kula kalian Kakang Duratmaka Lepat boten dipidana kalian Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Ora dipidana. Kapara diganjar Mas Picis Raja Brana Kanjeng. Punika Mas Picis Raja Brana. Buang apa ora? Rangkut buang apa ora?
Apa kowe ra nguntal? Apa kowe ra mbatuk? Yen ora oleh paweng saka Kasultan Pajang. Ngono. Boten Kanjeng. Sabajure kuwi. Saiki ngene Rono lan Rangkut. Dos pundi Kanjeng? Aku dino iki bakal jaluk baline pusaka Brongojitan Kober. Rono Rangkut. Aku jaluk pusaka Brongojitan Kober. Rono Rangkut. Aduh! Kula Kanjeng, kula. Timbali malah segal-segolan. Paring matur Kanjeng. Piye? Dinten kalenggan punika pusaka Brongojitan Kober kantun wonten ing Kasultanan Pajang Kanjeng Adipati. Piye? Rono maju. Maju. Cepat. Rangkut. Maju. Cepat. Maju Rono. Cepat. Rangkut maju. Baik. Rono lagi maju. Maju kali. Jebeng Rio Penangsang. Parat kowe grogot, kowe maling, tak upeni ora ngerti tak upeni. Jebeng Rio Penangsang. Penangsang. Dos putih. Dos putih Bobo. Bocah sore iki arep mbok kapake. Kula badhe mejahi para prajurit menika. Para sore menika. Penangsang. Yo gini. Nganti jebeng Rio Penangsang duka kang kaya mangkuni. Ana kedadian apa jebeng? Rono kalian Rangkut kula utus merjaya Sultan Hadiwijaya. Nanging pusaka Brongojitan Kober ketilar wonten ing Kasultanan Pajang. Oh, yen ngono jebeng Rio Penangsang iki duka merga soreng Rono lan Rangkut iki ora kasil. Ngono apa piye? Nggih. Nggih ngaten Bobo. Saiki ngene, Beng. Bapak tak tekon ya. Dos putih Bobo. Sing paring dawuh marang soreng sakloron iki sapa? Kula. Jebeng sing paring. Nggih. Yen kanggone Bapak. Soreng sakloron iki ora luput. Kok saged ngaten? Ini ya jebeng ya. Tak wenehi ngerti. Soreng Rono lan soreng Rangkut iki ya mung nyendikani marang dawuhe Ratu Gustine. Nggih. Sak banjuripun Jebeng. Sultan Hadiwijaya kae salah sawijining sultan. Yen tanding lawan sultan ya sak oran-orane ya adipati, ora ya mung cah soreng kaya mangkene. Wamen taun. Siap toga kariman. Kula badhe wonten ing Kasultanan Pajang. Jebeng Rio Penangsang. Arep ning Badhe merjaya kiambak. kanthi gaman apa? Brongojitan Kober. Coba Bapak tak pengen ngerti. Wis. Jebeng.
Wong maju perang ngono aja mung gunakake okole. Nanging uga ana agame. Perkara brongot setan kober. Iki mengko bapa sing upaya. Rene, lungguh luwih dhisik. Kene. Nuniji Bopo. Rono kelawan rangkut. Sawetara aku titip nyawang. Wis. Yuk, enggak keparengake lungguh. Ayo. Terus pundi Bopo? Jebeng Rio Penangsang. Jih, Aja nganti duka kaya mangkono. Mergo soreng rono lan rangkut iki wis nyedekani marang dawuhe Jebeng Rio Penangsang. Perkara kundure Kiai Brongot Setan kok. Mengko bapa sing upati. Bapa sing ngegohake ya. Jebeng. ngaten Bopo. Nuniji. Ngene Jebeng. Terus pundi? Ora nganti suwe ya ana ing dina Anggara Kasih Bapak Sunan Kudus bakal nganake Sanasia. Nuniji. Ing mengkone Bapak uga nekake Sultan Hadiwijaya. Mula saka kuwi ana ing dina kuwi bakal kondur Kyai Brongot Setan kok. Ngaten Bopo. Iya. Mula saka iku Jebeng, Jih. sliramu aja suwek. Tata-tata besok dina Anggara Kasih sliramu ndak keparengake sowan ana ing Panti Kudus. Nuniji. Sendika ngestaken dawuh Bopo. Saiki Bapak bakal kondur ana ing Panti Kudus. Nuniji Bopo. Nuniji. Wong taun aku titip marang Ratu Gustimu. Jih, Wong taut kula Kanjeng. dinten kalangan menika. Panjenengan kalian kula siaga anggone wonten bidal wonten ing Panti Kudus menika. Istakaken dawuh. Sumangga wong taut. Monggo